Dah. Gue mlebu. Aku sik jaga ning jaba ya. Cuk. Kowe iki mau ngopo? Golek walang, Cuk. Goblok. Halo, Mak. Piye, Mak? Aku lagi meeting, Mak. Aku sik, Mak. Tak pateni yo. Wah. Aku ning jaba. Kowe sik mlebu ya. Yo. Sik ngenteni wong itu mau. HP. Dikunci ki, Cok. Piye mlebu? Gampang. Kono golek watu. Woi, maling! Mas, aku mau. Maling, woi, maling! Pitku! Oh iya, HP ku. Nanti, woi! Dah. Ini aku, Cuk. HP ku, Cuk, goblok.